We zijn bij ons derde item. U weet dat het programma Wawan Sato aan organisaties de gelegenheid biedt om hun fundraisingsactiviteiten te promoten. Naast gezondheidsvoorlichting, zo hebben wij vanavond in de studio Papa Haji Pusimin Suparto. En hij is ondervoorzitter van Jama'ah Ansarullah aan de Yusuf Israëlstraat. Haji Pusimin, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Bapak. Dan selamat ketemu ing acara Wawan Sabto. Bapak sebagai undervoorzitter, wakil ketua, Ansarullah ing Yusuf Israëlstraat. Bapak sing tadi vice voorzitter, undervoorzitter wis suwi, Bapak. Ya, utokoro misalnya 18 tahun. Wow. Sing tadi undervoorzitter. Oh, selalu ya undervoorzitter ana ing bestuur ora dul maune ora tadi komisaris JC itu. Oh. Maune tadi apa yang mau? Komisaris JC. Iya. Terus tadi voorzitter. Iya. Terus undervoorzitter ke saya. Oh, lalu tadi undervoorzitter wis ana 18 tahun ya, Pak ya. Oh. Yes. Periode. Zes periode. Oh, dat is heel. En u gaat voor een volgende periode. Moest u op. Tua. Nee, net wist onder voorzitter, smonos wen ik wist de pengalaman ook echt op. Pantje. Ja. Laiki gemeente Ansarullah bakal dua aktivitas. Sing meriah, sing seneng, sing gembira. Apa bapak aktivitas sing bakal di anakke? Dus saben tahun awet dhewe nganakke basar nang Ansarullah. Iku maune lekase ono awet dhewe lekas ono ing Palmenten kaya Verkoopdag. Kuk susun op ing Juli. Iku ra liya kanggo ngraketke sing pesuluran nang jamaah Ansarullah. Nar nomor loro uga kanggo ngiseni kasih. Ya, kembangun ya. Kembangun. Oh. Lah, sak durunge ngono terus awake dhewe koro-koro nggawe aktivitas nang ngone nggone awake dhewe. Iku nang Yusuf Israëlstraat nang Ansarullah. Oke. Okay. Terus kaca iki saben taun awake dhewe ngenake. Leku dulu mbiyen nang Palmetown. Nek dina in Juli. Nek anggone le pindah ning nggone dhewe wis ana pirang taun. Oh. Ya wis suwi ya, Pak. Wis suwi. Wis suwi. Oh. Amarga ya terus duwe nggon dhewe to. Iya. Oke. Lah iku saben taun tiba ing self the datum. Apa bisa verskil? Ora bisa verskil to. Oh, bisa verskil. Datungnya nang November of nang Desember. Lah iki sing bakal teko iki sok kapan? 4 Desember. Dina Minggu. Minggu. Iya. Oke. Okay. Ing dina iku arep ana bazar. Ning ana bazar iku ana sing sadian ya, Pak. Ya. Lah sadiane bakale apa wae? Sadiane sing awake dhewe ngongkon wong dodol iku sing forker iku wargane dhewe. Mana wong jopo-jopo arep pengin dodolan, iku kena barang. Hmm. Iku sing didol ya warna-warna, enek panganan, enek apa iku mau jenenge? Sandangan. Lan meski nang no kembang. Iya, ya. Kembang ini kok apa jenis itu? Janganan. Oke. Okay. Ya, terus iku sepisan khusus kanggo wargane dhisik. Iya. Iya. Lah iku wis penuh wis kebak apa wong saka njopo cek dililani entuk melu to? Iya, wong kebak wong teko njopo cek dililani. Oke. Okay. Nah. Lah iku wong sing saka njopo sing arep podo melu basar iku, arep do melu sadean, iku kudu bayar pajak apa ya sak pawe? Ya sak pawe. Sak pawe ya Pak ya. Semunggune ana sing gelem melu, arep melu bantu, iku bisa daftarke jeneng ning gemeente ning Yusuf Israëlstraat. Oke, okay. Ono telepon nomor ya, Bapak? Ya, ono ya. Oh, ono. Oke, okay. Bapak mesti ngerti telepon nomornya? Ya. Ya. 5 4 3 6 3 ini.
45, 68? 92. 92, bisa telepon, dan mesinnya ada yang kelem bantu, yang arep melu. Kejoba sangka sadean ya Pak, ya ada janganan, ada makanan, ada pakaian, ada mesinnya kembang. Iku ora ana atraksi-atraksi program-program liya kanggo mestine anak-anak, kanggo mestine bapak-bapak, ora ana bed straight sepak bola, enggak, Pak? Iya, sepak bola iku ambun taun nenek. Oh, iku wis fast. Iya, wis fast. Oh, mergo kanggo taun iki awake dhewe duwe apa iku atraksi anyar yaiku amarga awake dhewe oleh dayo saka Malaysia. Oke. Okay. Lan dayo iku ditarik karo awake dhewe. Gelem apa ngrujuk awake dhewe. Iya. Ngomongi gelem lan sawijine gerombolan iku bisa nyanyi. Terus awake dhewe saiki ditari apa gelem nyanyi apa ora. Wong ngomong gelem. Terus alhamdulillah awake dhewe nang wargane awake dhewe duwe wong sing bisa nabuh musik. Iya. Terus yang ngono iku awake dhewe taun iki bakal ana aktivitas iki. Oke, iku tadi kejobo sangka sepak bola bakal ana musik uga, musik sangka dayoh-dayoh iku ya, Pak. Miwiti jam pira? Miwiti jam 8. Oh, isuk? Iya, jam 8 isuk. Iku wis wong-wong wis bisa teko tuku? Iya, iya, wis bisa teko tuku ya. Oh. Lah sepak bolae le miwiti jam pira? Hulat bagian dan. Iya, padha sampun. Oh, akhir. Sedina apa, Pak? Ya temekani jam 5. Oh, tadi sedina. Lah iku le miwiti karo band karo musik masa jam 8 apa rada lat sithik. Ya anggar wong iki teko jam 8 ya marane dhewe witane jam 8. Nah wong iso teko jam 8 diwiwiti jam 8 ora iso teko ya sak tekone. Wah iku rada medeni Pak nek miwiti jam 8 kok jam 12 wis entek kabeh. Wis laris manis. Ya alhamdulillah. Iya. Lah aku ngerti yang hasilnya kabeh kanggo bangun kono kanggo edukasi, kanggo bangun gedonge ya ta ya Pak. Iki wis elk yar ya Pak ya. Ono basar lah kanggo tahun iki tanggal 4 Desember. Bapak saiki tak wenehi kelonggaran supaya ngundang sedulur liwat televisi Garuda bisa melu bantu teko ing dina iku lan ya melu rame-rame ketemu sedulur ning kono karo lunggu bebarengan. Monggo Pak tak wenehi kelonggaran. Ya kanggo aku sangka jamaah Asyura aku ngai apa krungu marang para bapak-bapak lan ibu-ibu kabeh yang tahun iki jamaah Asyura arep ngenakake basar ana ing 4 Desember. Muga-muga ya kaya sing taun sing wis-wis para bapak-bapak lan para ibu kabeh ngrujuki ingkang samestine. Oke. Matur nuwun Bapak. And tak dongake sukses. Kesuwun. Laris manis. Kesuwun. Ya. Lan dina iku bisa entuk ora panas banget ya ora udan ya supaya kabeh iso teko, iso ketemu sedulur ing kono. U heeft het gehoord van de ondervoorzitter van de gemeente Ansrolulah aan de Yusuf Israëlstraat dicht bij de Sauna Markt. Hun jaarlijks bazaar vindt plaats op zondag 4 december en dit alles begint om 8 uur. Als attractie voor dit jaar hebben ze erbij gehad een band, een groep zangers. Want ze hebben gasten uit Maleisië, Maleisiërs ja, Pak, ja. En die zullen dan ook muziek ten gehore brengen. Daarna zijn er voetbalwedstrijden. U weet, zo'n bazaar, altijd lekker eten, warme schotels en koude dranken. Er zal ook kleding zijn, er zal ook groenten zijn. En ik kan u wel vertellen, als het 8 uur begint, dan wil ik u ook vragen om 8 uur te komen. Want als u om 12 uur komt, dan is alles op. En dan zegt u, ik heb niet gekookt thuis. Ik wil u allen uitnodigen op zondag 4 december naar de Yusuf Israëlstraat te gaan bij de gemeente Ansrolulah. Eigenlijk niet alleen deze gemeente, maar zodra we horen dat er groeperingen zijn, serviceclubs, majids, moskeeën dus, mandiers en kerken als zijn fundraisingsactiviteit organiseren, wil ik u als gemeenschap vragen zeker te ondersteunen. Want het is voor een goed doel, altijd zeker voor de educatie en ook voor het zorgen van de gemeenschap. Ik zie u dan daar op zondag 4 december.
Bapak Haji, matur nuwun Pak kanggo wengi iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ik zie u dan straks bij ons vierde tevens laatste item.